Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung awan-awan ketekan pagere dhewe neh. Cah cilik nyidam mobil. Ora mboke nyidam mobil, cah cilik nyidam mobil. Mbak arep tekon-tekon entuk enggak? Nggih. Nah, sampean namine sinten? Kula namine Rini Yuliana. Undangane Mbak Rini. Nggih. Nah, iki Mbak Rini saking pundi, Mbak? Saking Kenanti. Nanti ku Mbak. Kenanti Duku Seti. Oh, tanggane neh ya, Mbak ya. Nggih. Perjalanane mau rene pirang jam, Mbak? Nggih. 40 menitan. 40 menit. Gak macet ya, Mbak ya? Boten. Alhamdulillah. Iki jarine anake sing nyidam ya, Mbak. Kepengen tanggane. Nggih kepengin naik mobil. Wah, iki masuk iki. Iki mbok sing cerdas. Yo ngene iki anake njaluk turuti. Sesuk ora nyari klambilah iki wong njaluk mobil lah ya, Pak. Mbak RT tuku mobil saka kene iki saka Saking Mbak. TikTok, Mbak. Mau dangu nek ningali. Nggih, namun cek-cek ngoten niku, Mbak. Alhamdulillah. Pengen Pengen rere cocok ya, Mbak ya. Nggih, cocok, Mbak. Iya, seneng ra tekan ngene. Nggih, seneng. Rasah mulai. Mantap, Mbak niku pun asal. Wah, ngono jare luru mobil arek korek kene. Mbak, ngomong-ngomong ya. Nggih. Ning kene mobilnya piye, Mbak? Saya Bu. Saya kalau niku Benane arek Taune. benane. Ha. Mbak iki lah sing dituku taune nom, warnane limited edition ya, putih skincarean. Jadi kanca-kanca iki ya, sing butuh mobil kudune ndang satset. nggih teng mriki teng Pahala Jaya Motor Nah, Margoyoso. Nek ra percaya iki mau telat sithik bayar wong Mbak. Nggih. Oh, kandhani kok. Disi-disian. Kabeh pancen rezeki. Pake mungkur bar bayar malah ana wong rene, tapi iki jono 2015 moga sing dipinang Mbak Rini mau 2021. Pokoknya kudune satset ya, Mbak ya. Nggih. Nek pelayanane Mbak Nunung piye, Mbak? Saya, Mbak. Saya nggih ramah. Tenan lho, Mbak. Nggih. Real apa ora Mbak iki? Real. Nah, iki real ora gawe-gawe. Mbak Nunung ya urung kenal Mbak Rini urung kenal Mbak Nunung. Nek iki wis kenal. Tapi ya wonge sing ngene iki. Mbak Rini ya enak wonge grab ya. Jadi kanca-kanca iku nek kepengin mobil ning kene iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tambah bunga. Mbak Rini cash keras, duite turah harema monggo apa? Turah monggo apa? Monggo mlek. Iku mantap, Mbak. Mantuk. Wah, bodonan rene are masuk. Nek bodo aja lali dolan rene Nggih, ya. nggih, Mbak. Tak tunggu. Nggih. Jare ngejak seduluran. Nggih, Mbak. Buktikan. Nah, iki jetanggane mesti dolan rene. Dadi nek Mbak Nunung ki selalu terbuka ya pintunya wong ati dodolan. Nek kepengin do apa badan ya monggo, malah Mbak Nunung makin. Hadiah, Pak. Iki review, Pak. Jek Pak Rene Pak, kowe tak review. Eko pakane Mbak Rini sik dulu ya, Mbak. Nggih. Namine sinten, Pak? Supar. Pak Supar. Supar nggih. Heeh, piye Pak seneng ora Pak? Nggih, remen Anak sekali. iso tuku mobil. Nggih, saya. Alhamdulillah. Pak bedemene napa, Pak? Nelayan. Wah, nelayan. Lah iki nelayan Ini ayo. kerang nih, Bu. Songkerang. Lali ra digawakno. Wis sesuk diterir. Nggih, Bu, kuwatir nggih. Alhamdulillah. Ayo kanca-kanca sing petani, pekebun iki Pak kan nelayan. Nah, monggo do rene Pak Guru, Pak Yai wis barang kalir. Monggo. Pak, saumpama kon rene neh niku jenengan keblasok apa ora? Mboten nah. Ora. Menapa lho kula. Wis apal iki, wis tok mobil apal mau urung. Urung mau piye, Pak? Dalam. Blasok-blasok apa ora kok? Mboten nah. Eh, Kula kan ora sepuh teng kula yang mriki ya. ngoten. Tasih Tasih napa Pak. lah mriki. Tasih Pak motor sepuh. Mboten, Bu. Oh, alhamdulillah wis padha ndongane Pak Esger waras. Lek hasil nelayane melimpah, kok ben iso tuku mobil ya, Pak ya. Iya, iya, Tak lari-lari enteni, nggih, Pak. lari nggih. Nah, larene reject. Sakit, nggih. Kok ben iso tuku dhewe ngono. Seneng Pak tekan kene? Nggih, ramah tenan. Piye? Wonge Mbak Nunung piye, Pak? Nggih, Kereng apa ramah. piye, Pak? Mboten nah, nggih, ramah. Piye? Ramah nggih saya ya tenan. Oh ya. Jadi nek kanca-kanca sing penasaran Mbak Nunung kaya apa, Dang Rene Jagong nek iso tuku mobil ya, Pak ya. Nggih, sakit. Ah, ki Pak Esuri. Karet sekali. Alhamdulillah, semoga-moga diparingi seger waras Pak rezekine melimpah. Semoga-moga Pak iki wis tuwa-tuwane diparingi iki lho Pak ya, kesehatan iki lho Pak sing penting. Nah, nek dhuwit iso dilurus sehat Pak ya sing aman. Ana sing disampaikan kanggo anak-anake Pak ya. Ya mboten tenan. Ayo Pak, nganu kanggo kanca-kanca sing golek mobil. Nggih. Kaca-kaca sing pados golek mobil teng pahala mawon nggih. Yang ramah. Mobilnya piye Pak? Mobil iki saya. Nah, taune nom. Taune nom. Kayak sing Saya. Mbak Rini.
Rene bari iki gati. Kamu kan lu siaran kan kanca-kancaku. Monggo sing butuh mobil teng Pahala Jaya Motor. Mobilnya piye? Mobilnya saya tahunnya nom-nom. Kayak si tumbes jadi. Menolak tua kita berdua. Piye, wonge gemoy-gemoy. Ayo sing awake cemekel, cilik ndak rene sing gemoy wis rene, sing cilik-cilik ndi. Senggol TKI meneh. Monggo TKI sing pengen nyenengno keluargane iso tuku pembeliane kene cash kredit ya iso. Ayo iso DP online satselak payu ndang dienggo mudik lebaran. Wis sampe cukup. Wis Mbak Nunung iki arep ngeterno, marai sing tuku urung iso. Maklum ngono nututi, engko nek kono review neh. Atur suwun. Nah, ini Mbak Rimni sama Pak sinten lo? Pak Supar dari Kenanti Dukuh Seti mau pulang. Kita doakan selamat sampai tujuan ya Mbak. Kari berkah, lancar rezekine, apa sing dikarepna dijabahi segawe urip, sukses dan sehat selalu. Pandengane Mbak. Mugi Pahala Motor diparingi sukses. Amin. Mbak keluarga diparingi sehat nggih. Amin ya Allah. Jalan ya Mbak nek kancane segelek mobil. Monggo mriki. Monggo pergi teng Pahala. Pandengane Pak Supar. Nggih nggih. Dungane wong tua iki mati. Nggih iki mugi-mugi pahala lancar nggih. Amin. Bebas kata. Amin. Nggih ngaten mawon nggih. Sehat-sehat ya Pak ya. Dan bapake kalau dia nggih. Amin ya Allah. Salaman kabeh Pak. Ya. Pak. Terima kasih. Nggih. Nek makasih. Nah. Sinang. Dadah to. Wah, jenenge sapa, Mbak? Iqbal. Mas Iqbal iki seneng nyidam mobil wis keturutan bungae rasa pore. Nah, iki ya mobile terjual Ayla 2021 manual mabur tanggane neh Dukosti Mbak Rini sama Pak Supar. Iki apa Pak nelayan. Nah, iki nelayan. Nek Mbak Rini TKI ya bojone? TKI pundi, Pak? TKI Taiwan iki? Oh. Kula ki mantan TKI kok, Mbak. Oh, padha mantan TKI ne. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil TKI ndang sacet ndang mara nek gone Mbak Nunung disiapi mobil apik-apik super istimewa. Nek radang rene ra sida mudik lho iki paling wirid terjual bolo TKI. Matur suwun sanget ki wonge. Lah. Gemoy. Aduh, matur suwun.